Allah, iki udan. Ora ngerti wayah, kok malah Lampu baru nih. layangan. Lampu baru. Gek piye iki? Lampu baru. Apa ora wedi lek duduke gleger koyo ngono kuwi. Wes. Gek piye iki? Ngono. Langite keteng dedet koyo ngono kae lho. Udan gembrojo koyo ngene karo ngembeli layangan. Yo panggah nekat. Nekat tenan iki. Wes sembuh cah. Iki udan karo ngembeli layangan emang kan. Heran aku. Wes sembuh. Jan ndak ngerti wayah tenan udan koyo ngene.